Rasa sambutan terus. Sulis punya. Punya rasa kamu dokter mantap.
Janjane kowe nek gelaganmu saja kupiani hatiku suci kowe kecantik karo lanang liya. Satu kali lagu tadi jadi sabun sampai rasa dumateng poro pamirsa Tirta Budaya dinaku dumateng para rencang-rencang Rejo Sari Sri Martani Kecamatan Piungan Kabupaten Banten. Dan ini monggo dumateng para rencang-rencang mbok menawi wonten pamurutan gending utawi lagu saged sinambetan kalian kawula sarencang jadilan turung gomudo langgeng prakoso suwida malih ingkang kapilih saking Kota Rejo Sari Sri Martani Piungan Banten Yogyakarta. Tanggapane murah ya. Piro? Piro? Sejuta mlaku. Nah, sejuta mek gedruk tok. DP-ne sejuta mlaku. Ada Mak Andri? Nggih, monggo kontak persone wonten nomor 081 940 79109. Monggo untuk menawi badhe ngersakaken hiburan apa pegatan saged sinambetan kalian para rencang-rencang turung gumudo langgeng prakoso. Monggo Sob, sak banjure manut mburi.
Kebanggangan ugi sampun kapriyarsa sepeda meleh turun kemudo langgang prokoso wonten ing ditinggal dengan siang punika marak sowan dening balan dening para praja dening para kadang werda utawi kadang taruna paring kasugatan wonten ing adicara syawalan saking para rencang-rencang linangkung dumateng para warga Rejosari Sri Martani Biyungan Kabupaten Bantul. Mbok menawi enten pamundutan monggo. Nopo malah ditarik ya manut. Oleh Bung, ana mau ditarik mau ya? Ya monggo so. Lewung dipinanggani. Heeh. Sabtu pandita ratu mrek sliramu nganyo ing siseku amoki gusti lilani dinowo mati
truk punya. Ya ini. Sudah ada truk dulu. Latihan Prakoso. Terima kasih. Matur nuwun. Iya Prakoso. Sama Toshioku. Tombak digulung. Mantap. RPG, yeah.
Panggilan kepada Mas Predot dimohon untuk masuk ke atas panggung. Sekali lagi Mas Predot dimohon untuk masuk ke atas panggung.
Para ganti siapa diri para prajurit rasa sombong itu ketiwa siapa yang merencanakan terang kemudian dengan prakoso sama-sama dengan saling berdiri anggota neter leak deden apa sampai maju orang bisa sampai mati loh sampai maju orang bisa tergalik urus itu iya